Kopi Monatas. Rp 5.000. Boleh. Sedihlah. Sedihlah. Sedihlah mah. Tak berapa kui? Dari. Yo. Rp 5.000 berapa? Biayanya 6.000. Kayak ono anu wae, setiap ibu wae. Kartu kau bawa mau dek terangan men gini. Oh, tak melu celengan tu. Tuh celengan. Oh, kena. Dulu ya muh ya. Enak cendol karo anu. Wes mbih, wes aman. Sudah aman. Rekening saya kirim. Oh wes ya. Enam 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 empat empat walu kosong satu kosong tiga enam sembilan sembilan lima lima tiga dua. Tika Safitri wih. Tika Safitri. Sakit lima pas mo? Wes. Ya. Wih, kirim rono. Stati kena. Wes sehat, B. Saman. Mabar ya mabar dulu. Oh, tim kote kuwi nak mabar. Nah dong.
Ya kan. Panggungnya enggak? Hah? Panggungnya. Piye? Panggungnya. Ya, jane panggungnya siji. Anu kan dua sing rona sok kleru. Itu ben karo aku ya, tak ngerti. Ya karo kowe wae mah apa. Yo yo yo. Apa ikut cangkemmu lho apa koplok eh lab bah mbah tadi apa cedak ya wong iki nek bingungin golek nomere nek nomere Sek apa? Hacking aduh terus. Apa wis satu iki? Notif terus. Wis dihapus ya kon iki matane dek iki. Tak kembalikan dengan santai ya. Ayo sapa sapa gini sapa nih, wis. Ane kok ketek ngono iki. Yo, anu random ya. Oh, wis ding. Keteran layar opo meneh. Terah. Terah. Halo halo tes dari halo mas halo halo salam saka tepu kok tepu iya tepu tepu ya udah gak tau dikata tepu bian ya apa mas lali aku akeh ini kata tepu bian pas mabar mabar bian oh di sekolah po besok bro aku wes besok pak Kerja bodo, tinggi cek nganggur. Ken topo dan topo, aluah. Biru biru ya bro. Manut ya mas, manut mau cari sampean ya. Yo siap. Sepi ya serap apa bu ini saya kuat lagi bu ini gak tekan ya coba bro, ini saya omah haraku gitu bro nomor telu war nomor loro sak omah raku soalnya oh kenok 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 mas siji ngono oke oke bro sip bro sip bro wong nek ono posisi omah kayu sing guna unir yu kuwi gunamu bro iya kenok dhuwur dur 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 guna aku kini lagi oh kono toh di repet harap lu oh sik sik bro sik bro sabar nanti sisi oh jangan dur kono toh
aman bro, sorry bro. Yowis, dati angen angen. Durama moror ini ya, durawan ya. Ana butuh sugan loro enek kene ya, ngono mas iki ya. Oke. Aku ora ngekil nembak ora. Aduh, bro. Masih di pojok, sing pojokan kae. Pojokan dhewe. Kira aku udah. Oh ya toh aja. Jangan baju ketok instan. Kena peluru shotgun ya, peluru shotgun kena peluru nih. Ya aku duit 35 aja bro. Kelengkapan aku masih telu duit. Aku pas tipe aku jangan gula gitu aku. Oh, baru saja tahu ini. Tahu loro malah. Main santai yo bro. Oke, mas manut ya kok. Yo nek barbar jane anu, nek paman isih urip kae ora gelon, nek mati ora le minus yo apa kuwi. Jeleh rasane. Kancane paling mundur mau. Endi yo. Wong mati lho. Kerja apa kowe, Bro? Hah? Kerja apa? Apa jek nganggur pancen? Ijek nganggur, oh. Ayo, padha aku. Gaweane mung game kok ngene aku ya. Wah, tak kira wis megawe sampean. Ya wis, maksudnya wis megawe, cuman yo kaya wong nganggur rasane. Kerjane online soalnya. Online oh. Game, online shop lah. Wah, online shop. Nah, online game ki waktu 4-5 jam tak gunake 10 jam. Yo, I'm
masuk okay. Ngarep. Ya ya sese TW TW TW. Kuat. Nah, kuat emu. Knock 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 knock. Kau ngerti gue? Se, okay. Terus. Kau kanan. Kanan. Oke, oh, ngarep lagi. Awas, yang undamu bro. Mati di sini dur mas, di sini mas. Pasti rampung ya. Wes rampung lu. Nindur. Terus mati nindur. Nice. Wes rampung. Wes rampung. Dam ya, ngarep siapa ini? Ya tak kaget ya. Apa? Oh, sekop aku udah jenuh. Tunggu termal. Kena musuh atau kanan ni, omah apa kah? Sultan ni. Iya keluar. Oh iya keluar. Wah, langsung ya itu mat men. Tembak ini. Aku rasa terus yang kena dia. Eh, ada motor ni. Motor. Oh, apa? Ya salah kim aja pakai. Yo nang mangarep ya. Eh, enak to kae. Harap yo ngono mas cilik. Ah, setelah kon ini kuping loro. Ki ngono apa kaca? Dua lantai loro. Lantai loro. Kene granat. Ora ana dhuwur, Mas. Kalau ana dhuwur, roh-roh kowe. Ora nembe kur tok. Granat itu. Kota mati. Langsung di bagian di surprise aku. Masuk. Entar mas. Ini dulu bocor. Rasa enggak enak ora iso. Ora wong enak medhun ning mongko ngene. Bos mati burung. Kung mas, kene mas. Aduh, gobel. Cek bro. Wong nang ndi iki, Sob? Menjerum, enggak. Salah. Bro. Kena biji. Yo. Awas.
Oh, sirena. Opo tak granat tok sini. Ada ngisi kene. Tembakku bajingan, sing kosok. Baru tembak aku. Tong iki. Entai, bro. Wah, samar. Mantap, bro. Sorry. Sing sorry kene, bro. Kene malah catat kabeh mau. Aduh. Nah, ra, bro. Anet ayo lah. Oh, udah 800. Yo bisa kasih ya, bro? Yo oke. Okay. Soalnya lagi sing siji apa wes ngenteni gitu bro koncone. Wah iya mas apa apa. Mentah apa? Mentah apa? Mo? Jumlah mental mental kamu mental kamu dulu ya kamu sering orang kayak gini main game olah mas sering mas aku ngaku telkomsel tapi kamu ada lagu telkomsel sih bawa ibu saat bawa pun itu apa itu kalau mau nanti aku paling dari nanu dari rani ayam. Ya bro. Oke. Okay. Kaya landai-landai dan apa-apa ya. Iya selamanya. Orang mesti wong sosok muda ewe nek anu apa sih jenenge? Saya tidak menentok gunaku. Biarin bro gelap. Aduh, pencet. Luar Victor. Ngedeh ya Victornya.
Ora petok fast aku. Oh, 12 kena fast. Tumbas fast. Di. Nyak di fiat bro. Yo. Aku mau ki mabar karo wong iki apa? Wong iki ngecit iki baji dul aku. Mosok. Iya. Lah kan aku curiga dek roh musuh roh wae dek iki di. Ternyata dek ego apa antena iki lho. Oh alah. Ana musuh mesti. Ngisor apa dua-dua? Ngisor. Perlu step ya, jadi kena. Wang nak kena gigi mana? Oh, di mau. Ada. Mana dia? Kena. Mana lagi mau kajian? Yang dua tu. Woi, ingat. Kalah tuh. Ini fotoin dong. Udah, katanya udah. Orang gue bumi musuh, gak kira. Panjang mau panjang besok. Oke nih sama celoter ini. Apa yang di sini? Kata tiga ini bang. Ini gurih bang, gurih malah. Cocote. Untungnya aku gak kena. Ini gurih kupas loh, goblok musuh. Ini ngarep muda, atas muda. Ini siji ya. Ya ada gono kono kuy. Gak ada pencelatan, gak ada pencelatan. Gak ada gono kono. Oke, gak ada ngarep kuy. Oke, oke. Nah, okay. Kok ada uang kok bro? Apa kuy? Gun tower kan uang ngendok kita ya. Oh iya, ya kok uang dulu. Oh iya, enak mas. Dulu. Enak. Gua tuh kaget aku. Apa wih lah gue vektor sih kak. Ngarepan uang? Gimana po? Di rumah di. Oh no. Iya, TV. Iya. Mundur. Berdua ngisor. Ada di N ngono kan. Nok hiji. Wis pas gak enak.
lagi ya, rekam. Leban kena-kena kabeh. Siji-siji misalnya. Buh musuh itu nyebar-nyebar. Mungkin ini amur kancane sok mati mah harus diwiji. Yo gaya-gaya nih. Ayo. Ini biasanya ini gua ngerandom nih kalau bro kadang. Iya global semuanya bisa. Global terus lu mau di update apa sih? Moro-moro. Ibu mah travel papa tangan. Waduh aku nggak bisa kata tuh ya. Bener. Bagaimana enak gue lu bro? Hah? Enak gue lu ngendi? Aku ngguni purple export. Ngguni wong gue nih ngerti lah ngali aku wong ekspor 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 lu anu jago we main ora jago lah biasa ae oce sangar awakmu ya. Nah aku butuh main kali bro. Butuh main nek di top up nanti mau ngomong kuwi nek masalah mainnya aku gak iso. Aku top up mah gak tau berges aku nih kalau top up bro. Aku jadi pengen top up pas ndek season siji tapi jarung dunung popo ya wis akhirnya gak top up pas apa season siji. Iya aku jadi ndek pengen tapi yo si rung mudeng popo aku anu aku mbiyen mergo wis top up iki ya goro-goro season siji top up lah terus kebablasan teko saiki kuwi. Semisal biar orang top up, aku mending orang top up aku teko saiki. Oh, jadi wes terlanjur apa ya? Terlanjur. Oh, orang ikuti yo piye, ngono. Nek angger didelok bolong siji piye? Bolong siji, gue aku udah full kat siji. Nah, mau ngelit pasti kan orang ngetek-ngetek ke duit yang ngetek-ngetek ke duit itu lia-lia nih. Jangan musuh poci ya iya, jangan poci paling padahal jika lumayan deh musuh ini jika ada sama last uang poci kan? Mana? Oh iya. Penotong terus apa? Perburunan terus ya asu terus. Eh bro. Tak tarik aja bro. Rame yo. Oh, tak tarik aja. Tarikan sini iso. Wes satu maju. Satu maju. Hari ini kita open. Menarik munggah Iwan di sini. Ada sih dah. Yang menarik bukan nama orang-orang. Menarik munggah mau yang arah telung buruh di Monasan ya kata. Orang nak muka ramu paling mau nak gun nah mau muter deh paling mudah
lontar kan dal karena uang piro iki lima musuh ya enggak lima Oh ngarep kono wong ya. Oke. Ini sor nggon omah apa kae? Wah pojok kae nek wong kae. Ya, ono omah pojok kete RT. Teh, sing awas e. Ayo gas ya. Kete wong loro iki kete iki. Siapa loro ya? Kowe awas hati-hati kok kananmu, Bro. Mesti ana musuh di kanan. Wong loro ya, bener. Oke, guri enek. Awas, guri. Oke, oke. Dhewe neh, guri. Aku sing makai berarti sing perang karo di sik mau. Woi, sok tengen nenek. Iya, siapa teman itu harus saya tak tembak itu mau. Waduh, kena AWM sok ngendi iki. Komburi, komburi. Ate wi aku rame. Aman to, Bu? Enggak ra iso. Ra iso rame ini. Ah, to en. Dhuwur ana ya, guys. Iya, toko dhuwur tengen. Kene iki kon dhuwur kok ana ta. Kon dhuwur kon anu mo lah awake dhewe teko mo lah. Faktori dhuwur. Ini arep awake dhewe iki ana wong iki mo. Oke iki jopo-jopo. Kene iki ana wong. Aku telat bajingan. Suun ya bro ya. Oke mas suun mas suun suun. Oke oke siap siap. Gue bengi meneh bro. Masih dalam game jangan oh yang tadi saya nggak even saya coba mejo orang tak seneng biasanya orang tak seneng gitu tuh orang tuh awet biasa deh eh oh klasik kan? Wah say klasik kan deh.
Ya apa cok? Ini ada. Ngurep ke uang nih. Enak bisa apa tuh ya sen dia? Lampung, ikut juga. Oh iki enak SMG, headshot, kan pemain. Enggak 4 mengkurang, oh 6 UAV, UAV kurang terlalu. Krit 400 sampai patang puluh ini jenis uyur senjata nih. Gua na heading aku upset. Gue, sek, tak anu sek, ada sesuatu.